Sugeng dalu, Kakak. Iya, selamat malam. Ya, selamat malam. Wah, kayaknya nganggo bahasa Indonesia barang. Jaket mau kan anak bahasa Indonesia nih ya lagu nih. Oh iya benar. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Iya. Sehat. Sehat nggih? Mboten serak to? Niki kathah lho pamundhutane. Ya sithik nek gandeng kathah ya rada serak iki. Konjo saya disarak-sarake ngerti kathah yo disarak-sarake. Tidak boleh. Kita sebagai anggota warga laras harus militan. Ki mau ana pamundhutan. Napa? Ya kuwi adalah apa mau rujak jeruk apa ya? Gambyong to. Karo dadi ati. Iya. Lah iki salah siji dulu, mau yang mana dulu? Nek sing rujak jeruk ning joget tok to. Hah? Sing nembang sana to. Heeh. Ya. Loh, kok ngono? Lah piye nek joget karo nembang? Aku ki dihipnotis karo Mbak Tatin kok ya. Lah Kok aku piye? langsung, heeh, ngono kuwi. Ora iso. Tetap kudu anu, ora ding ora apa-apa. Ben Bu Wahyu aja enggak apa-apa. Oke, siap. Bu Wahyu yang menembangkan adalah rujak jeruk. Mbak Tatin berjoget. Terus nanti dari Ati kamu vokal tunggal. Ya. Ya. Nanti pakai joget jaipongan. Geraknya harus yang hohoi. Kalau tidak, Aku tidak bisa hohoi. loh gimana sih? Harus bisa. Maksudnya yang totalitas gitu loh. Oh iya. Ya, bisa ya? Insya Allah. Bisa dong. Tatin. Oke, sekarang joget dulu ya. Oke. Iya, oke. Monggo.
Kasih tepuk tangan dulu untuk Tati Lestari Handayani. Wah, kok iso mbeksoi mbiyen ajare ning endi, Mbak? Kok iso mbeksoi le ajar ning endi? Mbiyen ya meng cok ndelok mama. Oh, ndelok. Iya. Kok ndelok langsung iso nirokke berarti. Ya wis tau diajari tapi dek cilik mbiyen. Oh, ngono. Berarti wis berbakat pancen wis dasare wah. Saiki Terampil cukat terenggiling. Rengginas. Tatin Lestari. Saiki ya wis saiki dadi apik banget. Ya urung. Hah? Masih kurang, Masih kurang. Aku jane isin lho anak ibu. Lah ngopo? Ibu kan pakare joget. Aku kan ngawur. Ha ya. Ya tapi kan di sini kan kamu dandan. Iya. Jadi kan mau nggak mau harus cantik ketika joget, kudu total to. Iki sing dadi ati, si Dane tak kan dikancani karo Mbak Ika ya. Siap. Soalnya permintaannya ternyata habis ini Ibu Pertiwi. Iya. Ya, jadi itu yang langsung oke oh ya sama Mbak Ika aja sekalian. Oke. Oke. Monggo Mbak Ika tampil ke depan. Loh, spotting. Selamat malam Mbak Ika. Selamat malam. Masih semangat hari ini? Iya. Jangan meletre dong, IU. Iya, semangat. Oke, langsung aja ya. Didadekke atine ya. Dadi ati, langsung rasa nganggo bawa. Oke. Iya, oke. Monggo dari ati dados. Iseng kaya ngapa mangyatane kelakon seprene panapane gendro pungkasane malah bangun tresno
Mbak Tatin, silahkan duduk. Kuwi sapa Truk? Hah? Sinten ta, Pak? Hah? Naik ya ke atas ya. Naik ya, Pak ya. Iya, naik yo. Ditemanin sama Mbak Oriza dan Mbak Neti. Ngomong terus terang yen pancen kowe ora perlu kakean teko warna salah lan sagamu aduh mata tahan Orisa aku diwawancara di Naimik ya. Pak, kameranya ke sana, hadap sana. Iya. Pak, namanya siapa? Wah, enggak orang dewe. Oh iya. Sinten, Pak? Seramune diurepke sik. Uripke sik, Pak. Wah. Wah, piye ta, Tru? Malah wiu ngono lho, bela. Iya. Pak Sinten iki, Pak Sinten. Hah? Mengke riyen, Bu. Siapa ta? Nah. Pon dengar. Pak Sinten. Selamat malam, nggih. Nggih. Ra krungu, Pak. Naimik wae. Iya. Sugeng dalu. Nah. Dan kepangaken Nggih. nami kula, nami asli Yohanes Damasino Suwadi. Oh, nggih. Tapi lebih dikenalkan dengan tenar oleh Bapak Kiseno almarhum. Oh, Kiseno Nugroho. nggih. Namanya Koplak Samaran. Oh, nggih, Pak Koplak. Koplak itu singkatan. Singkatan apa? K, kaya wong kocluk, Kaya wong kocluk. kebak. Nanging kula besok, kula niku sehat apa mboten nggih? Penonton. Masih malih. Nggih. Kaya wong kocluk, kentir, Kentir. kocak kurang kebak. Kurang Kula apa? niku besok. Kurang apa? Kaya wong kocluk, kentir, kocak kurang kebak. Kocak kurang kebak. Ya. Apa nih sing ora kebak? Ya, itu tanyakan sendiri. Oh, Kula iya. besok, dibatu para penonton, kula niku sehat apa mboten? Sehat kok. Oh, ora gampang nesu. Itu yang tempel-tempel itu Bapak? Yang tempel-tempel itu loh. Ini. Yang nempel apa namanya? Tulisan-tulisan itu. Wah, silakan baca sendiri, baca Oh, gitu nggak tak bisa. baca ya? Apa ya tulisannya? Bentar, aku baca. Saya hafal ya. Hah? Yang pertama, salam budaya Salam budaya. kepada yang terhormat generasi penerus bangsa Indonesia dimanapun berada. Anda berada. Mohon partisipasinya dengan sukarela dan penuh semangat untuk tetap nguri-uri. nguri-uri, Apalagi Pak? mencintai. Melestarikan toh Pak. Ya, kita jenengan. Melestarikan terus. Saja. Terus kenapa? Ya, Serta? mengembangkan budaya bangsa Indonesia tetap jaya di mata dunia. Ya siap, ayo semangat. Sekali lagi kepada generasi penerus bangsa Indonesia, jangan meninggalkan budaya bangsa kita yang dulu ini lebih bagus. Kita harus melestarikan daripada apa itu ikut belajar seni budaya barat untuk punya budaya di luar. Iya, oke. Sekali Habis lagi. ini Bapak joget ya bareng ya sama Sekali Ibu lagi pemantapan. Neti Sulandari sama Mbak Oriza, oke? Saya memantapkan ini sekali lagi mengucapkan salam budaya biar didengar oleh generasi penerus. Pon, salam budayane sampun. Saniki joget nggih Pak. Joget bareng nggih kalih Bu Neti kalih Bu Oriza, oke? Lagunya Warung Pojok, oke? Oke, otomotif. Otodidak. Otone, Cak.
Ki kok gayang-gayang kok ya, Truk. Ayo, ora apa-apa, ora tau metu ning Slimen ben ngerti, ben kabeh do ngerti nek kahanane iki gayeng. Kok nggo bedil bareng. Ora apa yo, engko nek dinembek dak nerocos wae. Yo, langsung warung pojok dodol. Dino lumah. Maju ke depan. Maju, maju. Ini masih satu lagu yang wajib. Masih ada 2 lagu yang wajib dinyanyikan semua ya. Nah iya aja kesusu lungguh kok le penak. Mau kan Siti nyindene ta. Ah iki engko kur bareng-bareng terus, oke? Ah iki nek ra warga laras yo ora iso lho, Truk. Wah iya. Oh iki rong taun ana aransemene mangsane. Oh wis tau mbiyen mung kari ngeling-eling. Wah, tapi ya untunge ya kuwi dasare langsung tanggap Sasmita. Langsung cul Garuda Pancasila iso langsung diselenggarakan, dinyanyikan. Waduh. Ha iki sing wajib meneh, Truk. Apa Bagong sing wajib? Ha iki mau Garuda Pancasila untuk dasar negara kita. Bar kuwi kita untuk mengingat-ingat apa?
bahwa kita ada di dunia ini nek bukan karena Tuhan yang Maha Esa. Waduh, Bagong ngomong aneh. Wih, adewe ora iso urip ya, Tru. Ha iya, ade ra iso urip Kang Gareng. Wah. Dadi adewe saiki dijaluk adalah lagu pepeling. Wah. Sindene wis siap-siap nyekel HP. Senang aku nek kaya gini. Iki sing kedua pepeling. Pepeling nggo mengingat-ingat ya mergane iki sing nanggap ki gereja ta Santo Petrus Pekalongan. Tapi ini awak dhewe iki tetep mbok gereja tetep apa sing dilagokke iki lagune wong muslim. Dadi iki ora pilih-pilih. Keberagaman dan kesatuan kita dalam perbedaan. Elok tenan Bagong ngomongane. Ya, yes, langsung aja kita waktunya pendek, Pepeling dados. Rasa
duwe waranggono-waranggonoku yang cantik jelita. Mulai dari sebelah sana ada Ibu Wahyu Kresnawati. Sebelahnya lagi ada Ibu Neti Sulandari. Sebelahnya lagi ada Tatin Titot Titat Titit Salah ngomong. Sebelahnya lagi ada Ika Iu. Sebelah lagi ada Oriza Widiasari. Wah, waranggono WL yang luar biasa terus. Wah, gayamu kaya apa wae lah. Iki saiki sisan karena ini permintaan dari Romo Ngarlan itu ada 3 lagu yang wajib nganggo banget BGT. Nah, iki sijine adalah lagu yang sangat susah sekali. Pada siap-siap semua ya. Adalah lagu yang susah. Nggih menika lagu Gugur Gunung. Iya. Iya. Ngawur Bagong iki sindane iki wis do cepak-cepak wis do deg-degan iki nek metu lagune njupuk HP. Lah karang ya iki urutane duduk kuwi kok. Pertama mau wis bener Garuda Pancasila, terus bar pepeling, terus yang ketiga Gugur Gunung. Ayo wis dan Bagong itu menake dina iki. Ya, Gugur Gunung. Dados. jatah nggak tahu ini? Oh, kalau besok masih kita rollkan besok ya. Hari ini kita Ibu Pertiwi nanti biar disindeni sama Bu Wahyu sama Ibu Waranggono. Monggo Ibu Pertiwi. Matur sembah nuwun. Nah, iki wis dipinangkani kabeh Kang Gareng, Bagong. Wah iya. Syukur nek wis dipinangkani kabeh. Ya pokoknya nek ana kleru luput awak dhewe,
anggone awak dhewe gegojekan njaluk pangapura sing sak gedhe-gedhene ya truk. Ha iya gene awak dhewe iki mergane isih bocah isih sinau. Elek wis durung. Wah iya. Pokoke matur sembah nuwun Romo Ngarlan dari Pak Agung Satria juga matur sembah nuwun sampun mempercayai Petruk kalian Dik Gading mugi-mugi ndadosaken renaning penggalih. Yo diseba yo. Tunjung Bang Trati Wis nglalelo wantah Sang Badranaya Sang Racut Aji Mancala Gegek ugek sak ndulita mel. Den, sinuwun Ngamarta, sinuwun Dwarawati, sinuwun Mandura lan ndara-ndara kula kepareng rawuh ten sudung kula. Wonten napa? Wonten napa niki kok sajak wigati banget? Iya Kakang, ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti enggo seprene Pandhawa ora nate pisah kelawan Kakang Semar sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midhanget yen to Kakang Semar bakal mbabar pitutur luhur. Tumuli Pandhawa banjur sowan ana Karang Kadempel
uga nuhoni pangandikaning Koko Prabu ing Dwarawati ingkang sayekti dawuh pangandikaning Kakang Semar lumantar piwucal luhur minangka kanugrahan tumrap Pandhawa kang mangkono Kakang lilanana para Pandhawa nyadhong timbalane Kakang Badranaya. Kakang Semar kaya sing wis-wis sayektine nata Dwarawati kuwi kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula banjur Kresna nganti Yayi Punta sak kadang supaya anyadong dawuh pangandikane Kakang Semar ing pangajab pitutur luhur saka Kakang Nayantaka iki mengko bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Yo Kakang Semar, kejaba nunggal sedya kelawan Yayi Punta lan Yayi Kresna, malah aku caos kabar yen to sadurunge aku prapteng kene aku luwih dhisik nekani pasewakane Ngastina. Nanging ora nyono jebul sing dirembug dening Yayi Duryudana mung bakal ngajab sirnane Kakang Semar. Mula daya-daya tak gelak lakuku sumedya caos kabar iki Kakang. Inggih sinuwun Mandura. Jane kula nggih pun krasa yen kula ajeng diajapatine dening Kurawa. Ning nggih pun kersane wong kula ya ora rumangsa duwe perkara karo wong Ngastina. Ning mang percaya yen ala niku mboten badhe tumama ing becik. Wah, Baladewa kakangku. Yen bab Semar arep dikrenah patine, aku wis pasrah karo anak-anakku mestine iso ngrampungi gawe. Nah, bener Werkudara. Iki mau putra-putramu katone wis nrenggalani lan aku ya percaya. Anak Sena kuwi mesti iso ngrampungi gawe. Kang mangkono Kakang Semar wis ora perlu menggalih bab iki. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih leres. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pangajab saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruwang mitra karuh kersane rumaket ledha seduluran urip sing mat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ing alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakehan ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurange mawon. Niku sing luwih wigati mula muga-muga sing diajeng kula aturke iki mangke saged dados dasar lan gegebengan tiyang gesang wonten ing alam padang tansah tumindak utami. Kakang Semar, aku ngrumangsani bab kutunging kawruh cingkrakaning ngilmu yekti bakal anjurung marang kerusakan lan kacintrakaning praja kang mengkono enggalo paring pitutur kanggo garan nggonku bangkit mangreh negara nata para kawula lan supaya punta sakadang bisa netepi marang dharma Kyai. Lingseratri tumapa ing wanci bang wetan sumaput akasa lintang rina wis kaworyan umiring sang sasatara sumilak prabenga koso katining yang wisesa tentreming triloka
kula tak murwani matur. Dene atur kula niki mangke mangolak-alik mang nam-nam lebeting penggalih. Atur kula niki mangke mang onceki nek wonten benere mangagem, ning yen wonten lupute kula nyuwun pangapunten. Jer kula menika namung titah sawantah ingkang kadunungan ina lali salah apes lan mati. Kula tak murwani matur. Sedaya ingkang lenggah kula aturi sumene sidhem sawetawis murih manggih rahayu wilujeng slamet. Nuwun sewu sinuwun ngamarta. Bab kahanan iki sing baku jengandika lan sedaya pangarsaning praja sampun ngantos ngginakaken panguwasa. Merga panguwasa niku boten dinggih nguasani, ning panguwasa niku dinggih ngayomi kawulane. Dadi pangarsa niku kudu rumangsa yen malah dadi abdining kawula. Ya ngayomi, ya ngayani, ya ngayemi para kawulane. Kudu wani ngrilake sugenge kanggo nusa lan bangsa. Amargi sing sapa ngluhurake awake niku malah bakal diasorake. Kosok baline sing sapa ngasorake marang awake dhewe niku malah bakal diluhurake. Pramila sedaya kemawon kula suwun tansah ngamalaken lan nindakno gegebengan utawi angger-angger gangsal perkawis ingkang dados dasaring negari inggih menika setunggal tresna marang Gusti Pangeran kang akarya jagat, manembah kanthi sawutuhing ati, kanthi sawutuhing jiwa, sawutuhing budi lan sawutuhing daya kekiyatan. Mila sampun ngantos manembah dhateng Brahala, nanging manembah dhateng Pangeran kanthi tulusing ati. Dadi ampun lamis, tegese aja mung ning lati, aja mung pamer dimen disumurupi wong akeh ben oleh pangalembana, ben dianggep paling suci dhewe. Manembah marang pangeran niku kudu remasuk tekan ati lan dijumbuhake karo tindak tanduk munamuni saben dinane. Apa tegese sembahyang kenceng nanging ora tresna karo liyan? Apa paedahe sembahyang tekun nanging isih gawe cilakaning liyan, isih duwe rasa serik, isih duwe rasa gething? Apa paedahe yen nyebut asma dalem pangeran nanging uripe beda karo kersa dalem pangeran? Ora duwe welas asih, isih seneng colong jupuk, isih demen laku blandrek utawa zina, isih goroh lan isih gawe rajapati. Mula wong kang duwe iman lan kapercayan iku kudu kenceng nggone manembah pangeran lan nindakake dawuhe. Kaping kalih, wong kang manembah marang pangeran iku uga kudu tresnani marang titah dalem pangeran, ngajeni ngormati titahing pangeran, luweh-luweh ngajeni ngormati marang sesamining titah. Yen bisa ngajeni lan ngormati marang sesama niku ateges bisa ngormati, ngajeni lan ngluhurake pangeran kang akarya jagat. Nah, mula tresnanono mungsuh-mungsuhmu kuwi aja mung tumindak becik marang wong kang tumindak becik marang sliramu. Becik ana wong kang sengit karo sliramu, pujekno, dongakno becik marang wong kang muji Allah marang sliramu.